moncar dinoner kagonang surang sorote tanpa hadan. Iki sapa iki kok ana bocah kaya lagi anyar katon wae iki sapa iki? Aku tunggul mulung. Oh, tunggul mulung. Ya. Sing burine kula mayang seta. Mayang seta. Raimu kok ora putih. Dientene iki. Iki katone kok arep jalan golek tulungan to. Ayo, penehno aku ayo. Aku gampangan kok. Ayo. Njaluk tulung karo tunggul kula ngopoe bakal tak lakoni. Lho. Bebasane yo. Bedol gunung kae aku kuat. Ngasapke segala aku yo kuat. Ladang aku kuat tenan. Yang ngono kuwi tak musuke begawan ngono kuwi wani. Wah, pendhita cilik kaya urusane iki tunggawala iso. Pendowo pitu sampeyan kelapakan sampeyan ke Pendowo songo. Pendowo songo inggih Pendowo pitu sampeyan kelapakan kula kawan sedati sampeyan ke Pendowo badhe ngadalken Pendowo songo. Lah ingkang kepilih sapa ingkang dados calone nika paduka dalasa kawula. Lah sampeyan ke kula badhe nyobi paduka kula saged sabar napa mboten. Nek mboten saged sabar, pangapunten ipun. Paduka pake calon Pendowo songo. Ora urus. Bah kuwi songo, aku ora urus. Ya, ngene iki, kamu piye? Pun to, paduka arep kalah kula. Paduka kula mboten nyawang ati netra permono jati. Panjenengan tingali lelampahane. Begawan Rumono. Wah iki sing ngarani Rumono. Heeh. Aku Barandjana Buri sapa? Mayang Seta. Mayang Seta. Pripun? Mungsuhmu Barandjana, aku sing bakal ngurus Rumono.
be. Nona. Kowe to adikku. Kaulono ning kakang Semar. Iki mau karbu piye? Kula namung kasun dening dening Godha Kumara. Lah Godha Kumara. Nggih nika wae. Oh, iya. Lah banjur karepmu kok nggih maneh Godha Kumara sesarengan kawan sarananipun tumuruning Wahyu. Kang ana luka dalasan kamulyan sejati. Kakang Semar wis ngerteni. Iya. Yen mulo Baliyo Wahyu wis datang kok kawon ana ninggih Kakang Semar. Sinun Koko Prabu Baladewa kaping sanganipun nenggih Raden Hanoman. Mekirin.
Kakang Semar. Iki mau kudune ana Janaka. Janaka iki mau paringan di. Janaka nika kedah nglampahi topo riyen anggenipun sampun wantun kawula dewa. Anggenipun kenging walating Dewandara. Lha punika bajutanipun nggih benjang mawi. Lampahanipun Janaka Badar nika benjang mulih Gusti. Oke, lek pengen ngerti sawajengipun, pengen ngerti cerita selanjutnya silakan. Lanjutkan sendiri. Inggih. Nggih. Kula kinten sampun cekap. Mugia sedaya nyampirahi barokah saking lampahan punika nggih, Den.